Ini cerita kehidupan di desa ini, tentang Koko Channel setiap hari terus berkarya menggapai mimpi, sudahi sedihmu, seduh nikmatnya kopi. Kayaknya balik di mana tuh sih ya, malah menjadi jalanan. Dino niku wis ditakokne. Mungkin wis. Berarti yo guys selamatan ngono ya. Mungkin Oh, bujang kuat ngono kuwi jeneng apa? ya kudune dingenane nanti apa kok. Kan rong bujang Itu kan kan goplang. Bukannya duduwe tuh mulai nih sekali pasang goplang itu. Hari yang mulai goplang iki karepe nek kapan kayak iki yo ndek ngenani kae karepe dhewe nek tak ngenune sik ngene-ngene. Carane piye kan duwe. Goplangnya aslinya urung tuh, tapi baru jelepe gitu. Gali wingi aku sedikit gali pondasi. Lah wis ketok gali Aku gali pondasi. Kok gali dina? Berarti ora usah rampung. pas ke daso ngarepe daso kan muteri bikine daso to. digalengi. Dujupne ngono kan muter monggo lungguh ning isore mejane daso lho. Yo gak usah Tumpang pecel kan jadi anggap tumpang. gak temenan. Lha wis kadung kan wong wis gali kepengenane. karo dhewe wis tak jijil kan sik. Ya ngono kapan bakal minggu le. Piye jenenge tak jiya. Iya. Sing kudune memang kuwi di pertama iki. Sebetul nyari nyelametnya wis matoi tak durunge langsung tanda gawe ngono. Mau golek sapi roe wis. Kowe gak harus sesuk ae digawe. Oh, opening ngapunten di lo itu semerep. Pak Tuan dan keluarga anak pikiran ngono kuwi ta jenengan. Muhammadiyah. Yo nek ngene iki piye karepe wong ta. Jenenge Mbak. Ya kudune aturane ya bukan enak sih. Kudune aturane maksudnya enak. Ya tanah Jawa Mas. Cuma tanah Jawa. Masalah dia manggonin tanah Jawa iki ngikuti aturan tanah Jawa. Cuma nek acarane Aturane kan ora tertulis itu. Lek tanah Jawa jadi omongin terus gak enak terus mbok aturan kene kabeh aturan Jawa liyane siji lho Tuan. Jawa Tengah, Jawa Barat. Jawa Timur mesti siji to. Lah Tuan iki piye? Wong tua, Tuan sekeluarga. Yo iya ngetune. Paling mek blokan ngono tok lah, blokan ngono. ora iki. Selamatan ngono ta. Memang ya sego apa? Mungkin nek sesuk Kuku-kuku. kuwi. Sesuk kuwi Mas. Mungkin. Pengen karo dhewe. Cakong gale asine. Bah, adang dhuwur bro, sesuk woro-woro merapat. Wes planoi. Info mangan-mangan. Info mangan-mangan. Pentol. Mangan pedal. Nah, ada info makan-makan kabari Pak. Tak luruk dimanapun berada. Desi siapa? Adik kecil melu ra. Seneng. Siapa? Itu. Duduk kosulkan. Kurutan ini dasar lho. Oh, Lesan. Belum. Pernah dikabari? Wah, banget tuh Tuan adik kalian si bungsu ra disenggol blas iki. Yo asine kono kok repot ora nganu ora. Yo mak ngandani kan ora kudu kepikiran ngono. Ngundang wae tuh Tuan. Jam 6 ya tuh. Jam 6 tangi rong tanakmu, aku rong tangi lucu deh. Jam itu jam 6. Itu parkirku awan paling parkir wong.
Mau lah. Jam 10-an, jam 11-an. Hmm. Isuk pun yo ora enak. Hmm. Sore biar rame ning. Hmm. Hidup lah. Del. Aja rasa masak tuh gampang ngomong. Santai loh mas itu. Tahan kok 6 tak bagi tadi. Yang iso bagi. Ya, ini mungkin bisa jadi malah anak sing kurang. Sing mesti aku. Pak Karyono. Karyono telu. Karyono. Terus Wes pokoknya. Telu malah. Ya apa-apa sih. bisa. Maksudnya kayak ngarepe nganu liyane kan ya ora ben. Tukane piye lah. Oh, mana nek ngarepe. kesibukanane dhewe nganu dhewe. Oh, wong tuh. Wongku dek mau kabeh iki apa anak sing wong pekerjaan tetap ngopi yuk kabeh. Wong iki pekerjaan tetap ngopi tuhan. Terus lihat iki selingah nang wadake. Nek ora nek kopi tuh. Oh. Satu cara tak ada. Emang sibuk emang dengerin dia. Orang sibuk ini hari ini. Ngablon. Milem-milem. Pantas orang aku ngejai ngonten aja. Oh, lali. Ibang kan prai itu hasil dewe. Asli dik mawan kudune lho. Ya, aku mau tahu kan depan dan awan dong gitu. Nah, ono kan posisi pas penak. Penak heeh. Lali ya. Dadi nek Jawa kan. Ngono cikane apik. Tenggone barang. Cuma gak tahu kejangan ujian. Kurang tahu nek Aku tahu kira. Sesuk ya? Ben. Kesukan yo kuwi. Oh dikongkone nggo nanya. wis seni lho nek ngono iki. Heeh. Kuwi sak budalane iku lho tahun seriji kabeh kuwi wis kabeh. Wis wasik pisan. Dap. Gak perlu 2 jam mau piro ngono wis. Malah nek rumah sapi gak enak ya. Anak. Anak rong jam. Nah, iya maksudnya mau Iki saben minggu ngono tok lho. Rijik to. Ya. Dia marah ndonga ya wong. Bendungane nang atine dhewe. Iki karo ndonga dhek malah aja tanggapan. Wis dititipne. Oh, dhek. Kapan ya? Heeh. Yo mata pun. Jaranan. Kan sesuk tuh. Lah iya, bener deh. Tapi konsepnya jare padha kayak gitu loh. Masa? Itu. Wah, iki. Ya, rapopo. Nah iya ora apa. Bergerak tetap. Mau sesuk lho. Rono. Sesuk. Besok. Yo ana sing martir ana sing ndelok. Oh, tuan. Aku sesuk apa nek gawean soyo. Dia mana? Gak mulai sore. Nying ora Capek urusan. Adung lesot tuh, penasaran ya. Sesuk gak sih mas gitu. Untuk waktu angel ya Allah. Pondasinya waktunya curi cerita nuntungnya. Jadi di battle nyerah mempan diligih ratemu. Jadi kui sama dia karo lagi sih. Oh, Tapi pas anu kui. Oh, nah kalau pertama kan foto si enteng tuh. Baru kan waktu tok tuh. Oh, pondasi lawas. Oh. Oh, udah sini Pak. Tak kan gawatel ning hari wah mosok tak spesial cowok ini karo Mas Heri Pak Heri pakai gitu. Ungkal dadi landep siap-siap budal ngaret soyo mantep moro tua seneng duwe mantu sregep wedu sapi tambah lemu bobot soyo mantep
Urip iki kudu tetap disyukuri, seneng susah tetap wae dilakoni. Koko Channel ceritane Cah Kediri, urip neng deso seger kan asri. Urip iki kudu tetap disyukuri, seneng susah tetap wae dilakoni. Koko Channel ceritane Cah Kediri, urip neng deso seger